Oke, geng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini coblok balap ready. Timbang iki sekan, guys. Jel. Iki nenek sing ayu mesti akeh banget sing nonton ki engko. Tenan. Kowe ngadeg kene Jel engko ki foto. Dah kok isin. Cewek desa, masa cewek desa, kurang banyak. Guys, timbang guys. Ini dulu rek tangi lagi. Jangan takut. Omah ning gunung ki batang panenane ngene iki to ki opo ngene iki. Ya. Panenan kok ming suwek ngene iki lho wong lek urip ning desa. Jadi ndi iki sitok aneh. Loro. Sampean bah iki. Wah coblok lebok di kandang manuk. Ngene iki wong desa penake ya. Panen dijupuk ning nggon. Serah mikir nyanti kok. Iya ta? Nah. Ses pokoknya. 155. Nah, kita ready timbang porang hari ini, bersama Mbak Jenjen. Jel. Timbang sik, Nah. Bersama Kang Hendik, Kang Agung, karo kae Guploh ngrayun kae. Saiki ngono kae malih enom neh. Bocahe malih enom. Nah, ki ndelok polingko. Engko bengi jan jos lho iki. Nah. Ini 77, wis 700.000 nyata lho iki sekebol lho, Cok. Bayangno kok padha rampe main desa ya ben. Iya kok. 151 1.500.000 loro. Hei. 1.500.000 rong sak, Cok. Bayangno. Uang apa ini? Nandir ki buncen-buncenan yo Uang apa ini? Makin tahu setengah pun jasian. 151 ya, ping 11.000. Hitungan dhewe aku regah ngitung nih. Engko yo deranu. Kok kira gawe-gawe. Ya, hitungan dhewe. Ngalih to, lek ngebrui lho. Silahkan dihitung sendiri ya kawan. Nanti ini. Ini namanya porang. Porang. Kita lagi timbang ini ki wong gunung ya. Ya ini klemprak-klempruk buluk ngene iki rongsak ya ki 1,5 juta lho jangkrik. Cah piye wi? Katoke ngono iki lho rongsak 1,5 juta ngono kuwi lho. Ki opo lho kirane piye kok. Iya. Unggul kuwi. Apa nek kuwi, nek sulit kuwi pokoke lina mbok Mbah Tom Gila. Ya. 1.500. Gila. 151 ya.
Pokoknya iki ready siang dan malam cacah iki tenan. Ready siang dan malam. Kayak wis sing dhuwur ora kobreng gendak saiki mergo sik sibuk. Ae. Wis. Yo lek bar iki jelas kandel. Lek sing biasane diopeni ya padha nagiya. Ya. Ae kecae kuwi. Mayar. Ini leco. Ya mayar. Cewek desa panen cewek desa panen Jan ngalih to Mbok nek sapa mang Kambing aja lek mang. Nek isah le Ambine sapa kanggo? Nek isah le Ambine bajar nang kanggo. Ngiri. Hup Yon terah kalenan to iki. Kalen. Iki sangun delok poli engko bengi jaya titik-titik. Kor adol iki Ngendi karo ngending kok. iki sik nyulek eneng kok 30 kebo iki. Engko bare ya Atusan. sik akeh lah. Sik eneng. Tuh, ngalih. Kerubuhan lho. Gila, ini ki wis ngene iki ning gunung. Cewek iki nekat ngeping nih. Oleh duit iki, Beh. Iya. Iya. Uang apa ini ya? Ya. Jal, pacarmu sapa pacarmu? Lah. Adik koyo ngono kowe kuwi. Lha yo ayu-ayu rante pacar lebar yo. Nelek. Wopo lek ayu-ayu rante pacar ki kok. Lanang jawabane. Oke, ngono wae sing wedok. Diakoni to namanya di sana. Apa iya ke sing wedok oke. Sakai 105 bisa. Kental kunjul nih. Iya sih sitok. Lah kental kunjul. Foto ki mas sapa yo? Lambut ngono. Geran. Yo bos. Ora manuk. Geran pager. Nang talok. 201. Niki 2 juta niku lho. 2 karung 2 juta. Karunge kamu kan. Leh. Mandene adik. Adik boleh anu ning kutha jare wong-wong iki, Beh. Niki 2 juta 2 karung. Ya ini sekalung sarung ini iki. Janji rongsak 2 juta. Kakung iki kena kapuk lah. Ini kakung iya ora? Iya Bu. Jan jos. Isih 5 kental. Ale to, adik. Keblek kan pengku. Nah iki sak kental Gile kuwi tengah. Kental Reneng. 120. Iki 130 paling enggak 140. 120. Lah aku yo cegah lagi sek ning ngono kuwi kesuwen. Ya geran kan. Lah yo. Sing keke sing ngumpul ning mon. 120. terus
Ini pulai masa Jawa. Muncul. Tak sitok aja. Satu sang puluh. 190. Wih, Dulu lah 8,5. gila eneng tambah ngono. 190,5. 190,5 lho. Kental kurang setengah. setengah kilo. Lu mama mbek Leon. Ya, ini DPA. Yo. 190,5. Keri. Iki kita sing gede dhewe neh iki. Hah? Timbang gitu. Satu song. Nembah noto Bang, kurang kental. Dan burung dicek ya aku ya. Telat. Alhamdulillah. Aku sak Kanan barang ini. titik tegeh nyatetin iki. Piye ra resik terhadul walur adul lemah. Jalan emang kamera lek kan Aku sampai nyeluk ya ngresik iku lek ton diingi wong barangno masa kudanang yang ngelu. Ini tapi sak jam. Gila. Sing duwe gila. Ning teko Sing duwe gila. Banyak gowo kerek. Sing duwe gila. Sing duwe. Sing duwe gila. Mamile ra kok. Ya ndak rono ae. Sas. Wong wedok aku tak tuan ngene kemul. Wes sak gunung lawu san. Arep entek. Ning endi? Jane kon nek kuwi ilang sak gulut pepekan sak gulut. Ya saksine sing ngepek kuwi. Ge sing Weh. digedhe sak bengi lho. lho. Nek aku ora delok wong wedok ngoro-ngoro jembur ngono mang aku ora delok. Lah. Lho nek kuwi ge sak gunung. Sing kedoan ndi? Mandene nang sinju. Kok beneke we. Ya Pojok jagat kulon. ya pojok ora kulon pojok ndak sawah kuwi ndur plan. Iya. Apa sepisan ning sing pek cacake peyan. Ning elang sak gulut bek lho. Ya malah nyantai. Malah gede-gede kan iki. Digedhe. Kan aku ngungak dhewe kowe beda tinggi. Digedhe ta ora undang. Benak banyu. Jam teman lah menggar-nggar. Setengah jam 5 Tipake karo kan dia panggah mesti. Tipake piye wong ngut? Oke kan garudan sing duwe kan ora mrono ngono Mas. Yo ten tipak mbladek lek ning kono wong berepek wonge berepek. Boleh njupuk sore ketoke wong udanan kok tilake pisan. Tipake ning ya. ketan rakit. Liwat galengane sawah lek iku lho. Noto. Weh. Weh. Aku nang terang-terang. Enak sing arep Ora iya. aku niki yo ora delok. Sane yo ngono ae yo Ini urung kok dai. Tapi mambengi Urung dia tapi Aku ning omahan terus ngene udanan sak jam. Selimut loro, jaket, jilbab. Nota 11. 11 ses. Jadi diingi rumah dai. 11.000 jam. Pantane kan 11.000 rupiah. Seramet. Pokoknya jan das dis. Enten iki. Das dis. Ora ngono-ngono kok petangi aku. Sawala sewu. Dan jos. Hargane sawala sewu.